Ketoprak super lekoh Bunda Wahib. Bunda Wahib. Iya. Orang ketinggalan maning. Kanggo sama. Kanggo sing tim keri. Cret. Nun. Kayak kena temen rasa di wong rumah tangga. Kena ngapa kan? Wong tua ada rasa cucu. Semua orang semua iya ya. Cret. Kanggo wong randon. Spesial kanggo Bapak RT, Cret. Bapak RT. Minta wong tua. Kanggo pagar ayu, sing ayu-ayu. Kanggo nok siang Agung Seli. Kudu kakang orang rima ning ucapane wong tua. Nok Eli. Tapi kakang Nok Eli. masa Nok Nok Eli. Nok Eli. Nok Eli. Nok Eli. Nok Eli. Arti Nok Eli. empani Nok apa? Eli. Nok Eli. Arti sandangi apa? Apa sira orang ngajak ngawin anak kita? Nok Eli. Iku ucape wong tua. Kanggo sing duwe lagu. Sedulur Kang Abul. Kanggo wong kene ape ya mulia Bapak RT. Kanggo majikan di panganten. Kanggo sak wonten. Tanjung Bakri wong Bakung, wong Bakung, Tanjung Bakri, wong Bakung, Tanjung Bakri wong Bakung, kanggo wong Bakung, Tanjung Bakri, Tanjung Bakri sayang, Tanjung Bakri, Tanjung Bakri, Tanjung Bakri. Dihina caci maki nanging senyatane kakang wong ora duwe. Najan senoke demen, wong tuane beli demen, wis ana Lagu apa calone. nganten? Duduk kakang mantune, Karena wong tua yen pengen bahagia. arepi empani apa, arepi sandangi apa, apa sira orang ngajak kawin anak kita. Iku ucape wong tua. Asik. Kanggo penganten, Kanggo majikan, majikan lanang majikan wadon. Kanggo mama guru, kanggo wong Bakung, Tanjung Bakri. mama lurah kabeh Pak. Asik. Kanggo sing duwe Agung Seli, ontote mama, nok caca, kanggo sing duwe tim keri. Senyatane kakang wong ora duwe.
di